Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Malgini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa yo esuk-esuk iki mang pake diparani lek waras dijak giring sapi ning masjid pemirsa. Sapine lek marti. Lah berhubung ki mang wonge yo pijet dadi tak parani. Terus iki make arep lanjut pemirsa, alhamdulillah Mas Andi sudah mau berangkat kerja. Jadi iki yo persiapan kanggo Mas Andi juga. Eh, apa kuwi peralatane kaya pakaiane dilebok-lebokno dadine engko karek berangkat. Soale perkiraanku berangkate nek gak salah yo kemungkinan jam 10 pemirsa yo. Soale arah Cepu Surabaya iki sekitar jam sakmono nek awan yo. Wah, gak tau metu. Oh, nek dituntun ya. Ngudi ketoke. Lek bandi ketoke. Heeh. Lho, kowe wis umur pira lek sapine pas aku sing anu lek sing dhisik kae lho. Sing dhisik neh pas aku. Oh, buat berangkat kerja. Wis minta doanya pokoknya ya pemirsa. Muga-muga Mas Andi kerasan. Ya adine urung mulai sekolah. Terus kakek ning meja lho. Aduh. Aku wis blongkruh. Iki gak mbok gowo berarti. Gelas. Gelas sapa kuwi? Tembok ambu piring resik kuwi bar tak umbah. Kuwi sing sitok kuwi pekorone ceblok. Lah daripada kowe terus nganggo sengklir ireng ambek putih. Gak ya luwung pasangane dibenekno. Lah bar tak umbah mbok nggo apa ora leh? Lah sik rusak. Tapi bar tak umbah ndi? Mbok nggo pisan nggone. Mbok nggo pisan. Namune mbek pemirsa njaluk dongane ben kerasan kok. Heeh. Mbok golek apane ndi? Hah? Apa? Eh? Ketok wis wale ben kok sesek ae sih. Eh?
Iya. Kayak kita longgar padahal. Kak yo ini. Iya. Apa? Jakete. Iki pemirsa yo wis mae arep ngeterno andi ning terminal soal iki yo urung apa mangkate bis iki jare iki jam 10. Tapi kan mae yo isek mamang pemirsa soalnya kan belum pernah. Jadi luwih daripada keri, luwih becik ki awake dhewe sing ngenteni ning terminal kaya ngono ya pemirsa. Wis. Dungane Doakan pemirsa semoga betah dan dapat rezeki yang berkah barokah lancar. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki kok ning terminal lampu. Lucu ndi kowe jane tega ora le karo mae? Gua. Hah? Gua. Nek ngono ah. Tega ora? Tega ayo. Alhamdulillah pun enten teng dalem. Karek anu le, waca ning bise waca. Waca jurusan Cepu Mbong Rasis, Surabaya. Kan ono lah. Bismillahirrahmanirrahim. Di Sinar Jaya. Oh, dah kuwi bese. Ora. Kita ke Bapak aja, Ndape mboten usah duki terminale, Pak, pintu mawon. Nggih. Di HP-mu. Soalnya sing bis saya utama isek ning bisa mburi ke. Jadi iki ya, alhamdulillah pemirsa langsung naik.
Kunci motor wis to. Kunci motor. Wis mbok kabari. Mas, wis ngebel Mas Min. Wis oke. Kita Pak ke. Enggak, kersane Pak. Langsung iso numpak BC ya pemirsa. Jadi langsung berangkat. Orang nunggu suwe. Soalnya BC langsung entuk pemirsa iki jadi mae langsung standby pulang. Iki mang arep tak bungkus, tak bontotno iki ra gelem pemirsa. Dinggo ning bis kaya ngono ra gelem, dhek tak tukakno roti. Jere kon ku adine kaya ngono. Wis kita tunggu sampai mae sampai rumah. Lah abote ra kaprang nggo helme Mas Andi. Wis panase ra ukur. Tak guling pemirsa yo. Wis ki mae karek dhewean yo pemirsa. Karek apa? Karek pake mae karo Dwi. Wis saiki nek muring-muring karo Dwi karekan pemirsa mbek pake. Wih, bengak-bengok kaya ngono. Ya iki mau. Alhamdulillah ki mau ya pemirsa mae. Teko terminal ki langsung entuk bis, langsung numpak, langsung berangkat. Jadine yo wis njaluk dongane pemirsa. Muga-muga Mas Andi kerasan. Terus apa mulai iso nggawa cita-citane mang. Pengen apa? Nek enggak iki nek mergawe iso nyekel dhuwit dhewe, nek pengen tuku kebutuhane ndeke wis ora njaluk mak ya pemirsa. Wis ben dienggo awake dhewe nggo masa depane kaya ngono pemirsa yo. Ki mang sakjane mak yo gak tega pemirsa yo. Piye yo? Pertama ki yo mak mikire bocah urung pernah mergawe lagi lulus kaya ngono yo. Tapi engko nek tak aboti kasare tak pengen mak yo ora iso nyukupi kaya ngono ya pemirsa. Dadi yo tega gak tega, tegel ra tegel yo ditegel-tegelno, ditegak-tegakno pemirsa. Soale kuwi yo sok bakale dienggo awake dhewe. Dadi ben awake dhewe iki ben duwe prinsip iki lho rasane wong mergawe kuwi. Ijole kaya ngene, kaya ngono dadi ben ora jagakno make ngono pemirsa. Make ditinggal Mas Andi ki ya muga-muga make iso berjuang ya pemirsa, iso berusaha. Muga-muga YouTube make iso bertahan, iso berkembang tanpa harus jagakno anak lanang ya pemirsa. Pokok intine make kudune latihan utak-utik dhewe pemirsa yo. Hah? Bensin. Lagi bar tak isi nang. Iya, wae le. Piye wis ditukokno nang Andi 20.000? Ya, ayo 20.000 beli naik betul. Ya. Ya, tak. Lagi bar ndingi Dik, Pak. Lagi bar ndingi kan sedina le. Lagi kan ndingi. Masyaallah bensin nok boros men ya pemirsa. Aku telok gak berdingi ya, Pak. Dingi wis gak mek. Berdingi jek ngono.
Berarti dina apa kuwi? Lah iki mang Pak lagi mulai pemirsa jere tuku bensin. Kepotong ya pemirsa sepurane wis kaya ngene iki lah pemirsa nek pikirane wong tuwek ya omongane. Apa sithik nyaut. Jadi muga-muga mak iki engko tanpa adanya Mas Andi ning omah, mak iso berjuang, bisa bikin video dhewe, iso ngedit dhewe, iso apa-apa dhewe ya pemirsa make njaluk dongane muga-muga ki engko make bakal iso. Tapi seumpama enek klenta-klentune make nek ngedit apa nek gawe judul ya saurunge make minta maaf yang sebesar-besarnya ya pemirsa. Wis tak tutup sakmene ae videone make nek salah omong tingkah laku perbuatan keluargane Malegini Family. Malegini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsane make kabeh terima kasih yang sudah mendukung, mensupport make sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezekine ngalir koyo banyu kali. Agung kok banyu segara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Ojo lali di-like, di-komen, di-subscribe, ditutul abang-abange ben iso ngikuti channel Malegini Family.